sebet biar katalika wau sampun lumarap wonten ing paseban Jawi Sang Anoman. Nadyan rinaos kagok Sang Sugriwa tansah nglurug wonten sisih kulon. Ojo singgolan. Sekali lagi. Asik-asik.
Yuk, awas remeh sing sisep. Ayo yo. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing ndak tresnani limbuk. Iya, Mak, piye? Ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbing jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki, Nduk. Iya, Mak. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki sliramu ayo atur, Nduk, iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki jamane wis virtual. Heeh. Tur jaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka Rumah Makan Lumintu Malang sing dipandegani dening Ibu Sintia Jasi ya, Mak. Oh, ngono. Terus iki yo ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak. Wayangan iki gek ndang dal-del. Iya. Pandongamu ana ing taun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dongamu menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka taun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet. Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane ning pengen berkesenian. Kowe ngerti apa ora seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer, ngerti ora? Oh, ngono. Iya, Muga-muga wae, Mak, iya, enggal paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Sintia Jesi. Iya.
rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk. Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait mergo iki wayangan virtual persembahan dari rumah makan Lumintu. Iya. Ayo, dongamu nek kepada rumah makan Lumintu piye? Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh Amin. bisa ngrembaka lan raharja rahayune Heeh. sesuai dengan namanya Lumintu. Heeh. Tegese ora tahu sepi. Heeh, rezekine terus Lumintu. Rezekine terus Lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Heeh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh Iya, ning gelem nanggap wayang ki Iya. jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Heeh, bener. Luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Iya. Dasare Ibu Cynthia Jessy tumrape awake dhewe sak keluarga besar Astabrata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Iya, Wis manjing dadi sedulur. Manjing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani, heeh toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Heeh. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Ah iya. Ora Wong apa. kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono kaya gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye, Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese Ha-ha. menurun ora kaya sing Iya. wingi-wingi. Nah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya tapi ya memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Astabrata ning tetap menggunakan prokes. Ayo, Iya. iki mau yen ora kleru sapa wae Nduk sing do rawuh, Nduk. Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisikan takon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae, Mak, sing takon. Lah kok kowe wis sapa wae, Nduk, ngono. Saya bingung. Ngene, ngene. Sapa wae? Sing jagongi sampeyan to, Mas. Sing rawuh, heeh, aku mau sing jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Astabrata. Betul. Wiwit sing paring pangestu, sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya toh. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni uga. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih gliak-gliak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang, khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa, Nduk, sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Ya rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa ae, Mak, aku kok durung patek apal. Iki banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Sapa ae sing kepareng rawuh. Iki mau perwakilan gitu. Oh, perwakilan. Dengkote Les Bumi. Sapa? Si Jenggot Naga. Weh. Sapa? Kuwi Mbah Jan. Oh, kuwi rawuh. Ya sak kanca komplit, Nduk. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe main film. Aduh iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Soni saka sing rencange bapak niku lho Mas. Oh, sing ndonga pembukaan mau. Niku nggih bini sepuh saking Nahdlatul Ulama.
Alhamdulillah. Ngono ki awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing hati-hati. Alhamdulillah. Kula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada ki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya. Iya, jarene sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye? Nanging Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap tidak boleh lengah, ya toh? Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Yo sak bisa-bisa, jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye? Sapa wae nek awakmu nyawang, Nduk? Oh, ya akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya, Gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. Ampuh, Nduk. Ya ngene iki, sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono ketok iso nanggap wayang. Wo iso, Nduk. Ya toh, iso. Kita itu tetap bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan ora terlalu nemen jagake marang pamarintah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa ibarate sirah nggo sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso berkarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Jaman ki saya maju. Yen jaman maju angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon dengan akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki ya akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Lah, itu kan dibalik anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul ya mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok ya ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok. Kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah, Nduk. Kembali ke benang merah. Piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya ta, muga-muga sak rampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, amin. Barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah, tur marang kebak marang barokah. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu sekali lagi Mas Bambang waktu yuk kanggo mrasa kalan nafsu Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal wakil wala haula wala quwwata illa billahil aliyil alim Gusti Allah sesembahanku ingkang katulung marang aku ora ana daya kajaba saking Allah kang maha satulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu Nduk, Limbuk, awake dhewe uga ngaturake panuwun terima kasih yang sangat banyak dumateng Ibu Sumiati sekeluarga. Oh nggih, mau wis maringi Astabrata jajan sak mobil, Mak. Wah, luar biasa. Iki Ibu Sumiati sekeluarga adoh-adoh saking Blitar. Oh, saka Blitar adoh kono ya, Mak. Heeh, rene mung gawake ya to. Jajan-jajan semono oke. Nggih, matur nuwun lemah teles Gusti Allah ingkang paring piwales. Amin, muga-muga rezekine ya lancar. Amin, amin, amin. Pinaringan sehat lan panjang umur. Amin. Supaya iso ngestreni awake dhewe wong loro ya, Mak. Amin ya robbal alamin ya, Nduk. Lanjut, ya piye, Mak? Iki sing dianti-anti kudu wis dadi bukti ya kuwi Iya. awake dhewe menghibur pada malam hari ini dalam sajian wayang virtual ya ora dhewean. Oh ngono, Mak. Awake dhewe ya ngajak para kadang bintang tamu supaya ngregengake swasana ing bengi iki. Iya, Mak. Sik, Mak, aku takon. Piye. Sadurunge ngunggahne kancane awake dhewe. Betul.
Iki kok cangik limbuan, mongko virtuali jarang cangik limbuan. Iki engko apa sewengi, Mak? Lho, gumantung sing nanggap. Heeh. Sewengi ora sewengi permintaane Bu Siti Jesi sing penting ana limbuan lan goro-gorone. Wah, cocok kuwi cocok. Wis pokoke sewengi ora sewengi sembarang ning penting ana limbuan karo goro-gorone. Nek iso bar goro-goro tancep koyon. Setuju ora? Setuju ndiase. Iki ketoke bar cangik ya terus metu Petrokno apik. Apik engko. Yo monggo Mak piye kono? Ah, iki Mas Yuda Bakia. Oh iya, Kang monggo. Mijil saka Ngawi. Heeh. Lan Mas Andi TB Kang Oke. Mijil saka Tuban. Oke, ya. Kon menghibur masyarakat ning kene. Ya. Sing lumantar rawuh langsung dan lumantar YouTube Asta Brata Media. Oke, Oke, ya. ayo wayang minangka dadi kabudayan uga siar agama Islam. Heeh. Heeh. Monggo Mas Yuda kula aturi minggah wonten ing pepanggungan ya ta. NKRI harga mati sholawat sampai mati tobat sebelum mati. Monggo. Monggo Mas Yuda. Ayo musiknya Ya diiringi apa ngono lho. Mas Tris. Oh. Iya. Wah, Oke. ajep ajep ajep. mergodo kurang solawat ing akhire uripe ra nikmat gampang kegodha maksiat uripe dadi tersesat sing tak jaluk ning kancaku ayo padha ngakehne selawatmu supaya slamet uripmu slamet donya akhiratmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yuk, arek Mas Yuda. Sholawat ayo sholawat wong Gusti Allah wae sholawat sholawat ayo sholawat wong malaikat wae sholawat pengen nikmat ayo sholawat pengen sehat ayo sholawat pengen syafaat ayo sholawat asik Asta Brata Oke, Mas Yuda Bakia. Ki Akbar dan Ki Badar Oke. dalang muda kondangnya Jawa Timur. Siap. Ciro lompat, yuk. Mergodo kurang solawat ing akhire uripe ra nikmat gampang kegodha
NKRI harga mati sholawat sampai mati bertobat sebelum mati NKRI harga mati sholawat sampai mati tobat sebelum mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa sholli. Alhamdulillah gayeng. Alhamdulillah Jan. Alhamdulillah. Gayeng regang dalu punika Astabrata luar biasa. Nggih, memang astagfirullah itu luar biasa memang. Astabrata Mas. Astabrata. Luar biasa. Mas Akbar karo Mas Badar ki piyayine ya pirsa. Sapa to dagelane? Cak Yuda kuwi terkenal sebagai dagelan Pondok Republik Indonesia. Wah. Rungane Allahumma mulane amin. munggah selawatan lho. Asma kinarya japa? Akbar. Akbar ki saka tembung gedhe, gedhe derajate dadi dalang kondang misuwur sak Jawa Timur, sak Nuswantara lan sak donya. Akbar. Amin. Mas Badar apa? Badar ki saka tembung al badru tegese bulan purnama sumunar cahyane nerangi semua kegelapan di muka bumi ini. Ya kuwi Mas Badar. Rungokno, Astabrata rungokno. Mas Yudo. Dalam Nek Mas Badar nerangi nggih. nerangi Apa metengi? gak mesti kadang ya nerangi kadang ya metengi. Oh iya. Turunane PLN deh. Oh iya. Tapi pan positif nggih Mas Yudo nggih. Positif. Akbar Badar. Akbar gede Badar wulan purnama dagelane Yuda. Yuda. Yu kuwi Rahayuda kuwi Widodo. Rahayu kalis ing sambikala Widodo ora ana apa-apa. Bapake dalange jenenge Pak Mubarok. Panjenenganipun Pak Borak. Pak Barok. Mubarak. Oh alah, Mubarak kuwi jenang kudus. kok jeneng kudus. Mubarak kuwi tegese barokah. Barokah kuwi ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan. Amin. Kuwi Pak Barokah. Dagelane TB. T kuwi telek, B bebek. Ora ana jeneng Islame. Oh TB ora Islam blas. Dadi Yuda Prasetyo. Umpama dadi dalang hebat Ki Dalang Yuda Prasetyo. Wah. Ki Dalang Akbar Siswa Carita lho. Enak. Ki Badar Lebda Irama lho. Enak. Lah kowe apa? TB sapa kowe? Ki TB Sepiarto. Tapi ora. Mulane ra tau entuk job wong Sepiarto. Sepiarto mergo corona. Penting kan gurune ono lho. Ya ora sembarang kok iso luar biasa. Luar biasa. Tahun baru pada 2022 ini Betul. beda dengan 2021. Bedane Mas Yudo. Biasanya nek tahun baru mesti udan, mesti Jawa, Ya. mesti banjir Betul. dan lain sebagainya. Tapi malam hari ini terang benderang berarti Gusti Allah ngeridhoi Kanjeng Nabi syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Awake dhewe iki Dungaren tahun baru wingi kok ya ora udan. lho ora udan Aku nek perkara udan iki jane ra piye-piye Mas. Ning siji jalukanku. apa? Aja nganti ana bledek apa gluduk Petir. Kok iso karo bledek karo gluduk kok kowe traumai sebabnya apa? trauma waktu aku dilahirke mbokku ana ing alam Marco Polo kuwi Marcapada, ora Marcopolo. dunia Marcapada. Nah, pas aku ana nggone weteng Nawa Candra Dasamuka Dasa Ari, Nawa Candra sedasa Ari. Dasa muka ya Dasari. Tengah wulan 10 desa kuwi ning 10 dina. Kleru terus kowe nek ping 6 tanggapan ngene iki lho kok iso. ya kuwi kan nyuwun Ora sewu apa-apa anu iki. Mas Akbar Pripun, Mas Badar. pripun? Tak critakne Nggih, sejarah. pripun. Jaman semono iku rong ana bidan, rong ana Rumah sakit, ora ana puskesmas, aduh eneke dukun bayi. heeh. Lah mbokku kan ben pengen cepet akhirnya ngerabas liwat sawah. Lah kok udan riwis-riwis. Ning tengah sawah lah kok Nggih. ana bledek. Dahir. Heeh. Mbokku semaput pelek, aku metu separo. Serut. Aku ning kono karo tingak, bingung. Tingak. Jan koyo Dalam keadaan bayi ngono kuwi. tenang jan koyo nyambik kuwi aku wis. Tingak, tinguk, tingak. Tinguk. Lah aku ana bledek biyanter.
Dayer. Kowe kaget mencolot metu paling. Ora. Aku wedi terus mlebu neh serut. Dadi genep bledek ping 10. Iku nggoku jahitan 200, Mas. Kok iso lho? Lah perkara mlebu metu. Cengengesan iki suwane nggone Pak Barok kok iso. Lah iya ning gone Pak Jenang Kudus iku. Iki kajate Mas Yudo Nggih. adalah persembahan disponsori oleh Ibu Sintia Jasi Ibu Sintia Jasi. yang punya rumah makan Lumintu. Wis pun tepang Hebat. kula. Loh. Yang punya rumah makan Lumintu Ibu Yamet Kudasi iku Pak. Ibu Sintia Jasi. Yamet Kudasi. Ibu Sintia Jasi kuwi sing pemilik rumah makan utawa depot Lumintu. Oh, rumah saku tuh Bu Yamet sing tok ngene TikTok kuwi. Yamet Kudasi kuwi. Dudu iku. Mulane panjenengane ngenekne ngene iki tegese wujud rasa syukur. Lak ngoten to Mas Betul, Akbar? betul. Nggih, loro. Rasa syukur la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna adzabi lasadid. Pucet, Pas TB pucet. Pucet. Kupenge terus abang raine mingkup. Ah. Lho. Mesti aku angger maca Arab, dingkluk kowe. Sedekahul adzim. Alah. Kok sedekahullah lho. Sapa gedhekke rasa syukur ditambah nikmate, sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti bakal nampa adab sing pedih. Ah. Wong syukur ki ora mung cukup diucapke tapi dincepne ning jerone ati, ditindakke kanthi pakarti. Lho, bengi iki contone wayang kulit. Sedekah rasa nyenengne wong akeh, sing gelem sedekah mesti mlebu swarga. Amin. Kok iso, Mas? Lho iya ta? Kulu makropin sodakotin gawe senenge wong akeh sodako. Sodako. Ngapa? Kaken jenang kuwi. Dadi wong niku nek Kakek gelem jenang kudus. sedekah kuwi mesti mlebu swarga. Ya. Oh. Ah. Ngapa to, Mas? Lho jenenge wong ya ora ngerti lagi belajar agama nggih to. Ah iya, Mbak Cangi kali Mbak Limbu. Ya sapa ngerti nek aku sering ngrungokno awakmu ngene iki ceramah kan ya iso pinter pancen lain sar. Alah. Gawe senenge wong akeh Ah. swarga. Ah. Contone Mas Akbar. Ah. Ndalang nyenengne wong akeh iki mesti mlebu swarga. Heeh. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus. Rungokno kupingmu. Rumus Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. kowe krungu malaikat lambemu ditapuk ra iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho, Oh. valid lho ki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenenge kae. wong akeh mesti mlebu swarga. Ah. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cawe wedok sing nggone guyangan. Kok iso tekan guyangan? Lah kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 rong dina ora wengi sak pijete. Wis, jajal kowe mlebu swarga apa ora kuwi? Lah kowe mbok padakne kono, kowe aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Iya kuwi Kok kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho. Kono kok nggone wong ramah. ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal, aja dolan rono kowe. Aku lagi lewat di sapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye, Monggo pinarak kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa wi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambimu lho. Asmane Mubarok barokah sesobat turut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang terus mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. sing tengah iku ramah kabeh Mas ning kono kuwi. Kok iso? Lah nek sing pojok, kae gone pojok buyangan kuwi. Heh. Aja rono. Nyapa? Angker, wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah kok aku liwat ke pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan terus, nang pojok lah kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Oh. Eh. Oh.
Kaya gak kuntilanak iki. Kayane kaya dudu kuntilanak to. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Ya ning cedhak kamar sing anu kae. Heeh. Piye? Lah kok aku sepupu iki. Oke, sik to. Kae Piye to, Mas Do? sik kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah kuntilanak. kok aku metu kono lah kok tibane wah ketok koncoku. Sapa? Lah kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki jene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B iki lah sing A. Rumangsamu kok iso suwane nganjuk iki paling tidak nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Ah. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para bini sepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika ugi ingkang mirsani lumantar hasta brata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi uga wonten. ada anu Mas Yudo. Napa? Saking Les Bumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Ya. Gus Lukman, Les Bumi. Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora rohmu ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso bumi apa, Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama Gak NU. Ra mudeng kowe. Heeh. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe. Omahmu Ngawi kok sombong. Lah Mas omahku Ngawi, omahmu ndi? Tuban, Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku Tuban ki Bumi Wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Heeh. Masjid Agung Tuban karep Iya, iya, iya. alun-alun. Tambire Tambire aku, Mas. Ojo macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambir sing piye? Lah ngono jare cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Yo ora dhek tambir. Lah nuwun sewu lho Mas. Pripun, Mas Akbar. Yudo? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarian, identitas seorang dalang. Heeh, demes. Sinden, Ah. gelungan, kebaya, jarian, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Ah. Lah kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek, Mas. Nyuwun sewu Mas Akbar, Mas. Piye? Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki, ben wong ngertine aku santri. Tak identitas, Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid. Edan. Beserta imam Saking fanatike Mas Yudo. fanatik. Ya Allah, ya Allah. Masjid. Beserta imam, makmun dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit. Dane wong ngerentep. Masa ya masjid tak? Piye to weteng? Oh. Lho, tak tato beduk. Edan, Santri, Mas. Wetengmu mbok tato beduk apa ya iso muni? Yo iso to. Lah tabuhe. Lagi ngisore. Masuk. Tabur ditato mereka kok takone. Tabuh mbutel kok Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani Bumi Wali? Kuwi wis pas. kok iso Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. plat nomor Tuban S kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan Mulane plat nomere S. Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. alah iki lho apa kok iso? Sunan. Nek Tuban Plate S. sebab ning kono ana Makame Sunan. lah Surabaya kok L Mergo ning kono ku cedhak laut. Tanjung Perak tepi laut manggone ning Surabaya. mulane plat nomere L. lah Nganjuk kok AG Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. oh dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. lah Jakarta kok B Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. sering banjir mulane ngarep dikei B. Lah saiki Ponorogo kok AE. Oh. Lah kono kan daerah Warok, Mas. Reok. Reok. Lah Reok kok AE. Lho, Reok nek senggak iku piye? Piye? AE. Ora tahu kok BC ra. Ora tahu ya.
Oh iya iya. Sejarah kuwi ngono mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu agamane sampean apa? Lho Islam, Dik. Islam. Mas Badar. Mas Islam. jenenge wis Badarudin, iya Islam to kok. Badar kok iso Badaruddin. Mboten Nadruddin nggih. Ora kudu. Mas Ido, Badar. Mas Ido, Mas Ido. Agamamu Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jenengku. Mas Awi lho. Yudo iki les bumi ngawi. Les bumi. Aku les bumi ngawi jelas Iya. Islam. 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 Aku nang omah celuanku Pak Sokep. Ngono kok. Piye tok kowe iki? Piye, piye? Kok nekoni Islam apa? Piye? dagelan lo jenenge kep sokep. Ora boleh. Dagelan lo jenenge sokep kok. Maksudnya iya. nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala Maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya. Ya percaya toh? Saiki- Iman, orang beriman harus percaya. Ana aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyai segoro nglabur langit Sing tanpa pokok para-para kiai. Para kiai sing para rawuh. kiai alim ulama para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cethek aku mung takon kok. Jawaban dhisik Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah, Percaya ana Gusti Allah? percaya ta wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Oh. Ngece. Deder ilmuku. Les bumi ngawi. Les Dik. bumi kok terima mbok padane Gusti Allah manggone nang ndi? Qalbu mukmin Baitullah. Ha. Di dalam hati yang suci di situ tempatnya Allah. Ha. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Bungokno. Gelo aku. Pucuk jelas bener iki. Nggih, harga diriku jatuh nek nanti Oh. gak iso jawab. Sokep nek ngomong. Sampai juwi pasti mali. Piye bener apa ora? Bener ora kalbu mukmin Baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. ning gone ati. Iya, Saiki ana peso, dodomu tak bleh, jret. Ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti. napa Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Al-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit sapitu. Lah, Sidratul Muntaha